Awit budidayane manungsa kang nerak garising syariat ora wedi dosa kelawan walat tan metung rengkaning jagat, nadyanta nglangkahi kudrat watone kuat nglawat, mbuh dadung mbuh kawat tekate mlumpat mburu dalan maksiat. Bebasan derajat pangkat wis oncat, nyawa wis arep pecat, esuk sambat sore sekarat, ewadene males bertobat. Astaghfirullah Rabbal baraya, astaghfirullah minal khataya, Rabbi zidni ilman nafi'a wa basidani amalan sholihah. Astaghfirullah Rabbal baraya, astaghfirullah minal khataya, Rabbi zidni ilman nafi'a wa basidani Tarik. amalan sholihah. Ya Rasulullah, salamun alaik, ya Rabbi asa Ngawiti ingsun marang kelawan muji paring Pangeran kang paring rahmat lan kenikmatan rina wangine tanpa petungan, rina wangine tanpa petungan. Duh bala kanca priya wanita, aja mengaji syariat laka, berpintar dongeng nulis lan maca, tembe mburine bakal sengsara, tembe mburine bakal sengsara. Akeh kang ngapal Quran hadise, seneng ngafirake marang liyane, kafir dhewe gak digatekke, yen isih kotor ati akale, yen isih kotor ati akale. Ya Rasulullah, salamun alaik, ya Rabbi asa Apa daya. Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. Nduk, anakku kang mituhu, Ana dawuhmu apa, Mak? Leren sawetara ya, Nduk. Ngendoni swasana kang kenceng nggih, Yung. Heeh. Sing luwih wigati ayo ndak kanthi ngaturake rasa puja lan puji syukur kang jero. Heeh. Heeh. Konjuk Gusti kang murbeng dumadi Allah Subhanahu wa taala, Tuhan yang Maha Esa, yang Maha Rasa sejati. Nggih. Heeh. Kang wis melimbarake berkah lan kenikmatan wujude nikmat sehat, nikmat sempat, nikmat iman. Ngono ya, Yung. Heeh, Nduk. Iya. Mokal tanpa nikmating Pangeran, aku karo kowe anakku bisa manunggal lan tetunggalan ing bengi iki. Oh iya, nggih, Yung, heeh. Heeh. Banjur aku karo Biyung bengi iki sowan ana ngendi lan dalam rangkaian apa, Yung? Iki sowan ana ing para pepunden lan sedulur kang lenggah ana ing desa Ngadipura, Kecamatan Wanatirta, Kadipaten Blitar. Acarane bersih desa, Nduk. Wah iya. Heeh. Iki wis kelebu agenda rutin tiap tahun. Ngono. Heeh. Bersih desa yang pada intinya ya kuwi wujud rasa syukure masyarakat kang lenggah mapan ana ing desa Ngadipura marang kabeh kenikmatan kang wis diparingake saka Gusti Allah. Oh nggih, Yung, heeh. Heeh. Iya. Dene taun iki, Heeh. Awake dhewe sak kanca kang ketiban sampur pinercaya paring lelipur, Heeh. Nggelar kelir gantung gong menghibur warga masyarakat Ngadipura. Wah hebat. Heeh. Ing ngatasé awake dhewe lagi sepisan mrene, nanging antusias lan apresiasi warga masyarakat kene luar biasa ya, Mak. Wah, tenan, tak acungi jempol kok, Nduk. Ngono. Heeh. Penonton kebak wiwit sore. Heeh. Heeh. Kamangka lagi sepisan iki sowan. Ngono. Heeh. Mula itung-itung awake dhewe sowan ana ing kene uluk salam karo para warga masyarakat kene. Nggih. Heeh. Ora arep apa-apa kok, Nduk, tenan. Sing baku nyambung tali paseduluran karo warga ing Ngadipura kang sarta ngalap berkahe para pepunden lan pinisepuh kang mapan ana ing Ngadipura kene. Nggih, Yung, heeh. Heeh. Mula wis sak wajibe aku karo Biyung ngaturke panuwun marang para pepunden Ngadipura ya, Mak. Bener, Nduk, heeh. Ngaturke panuwun kang tanpa pepindhan, terima kasih yang sangat banyak kula kunjukaken setunggal. Nun inggih Bapak Kepala Desa Ngadipura, nun inggih Bapak Eko. Heeh. Heeh. Kang angka kalih sedaya perangkating desa Ngadipura, ketua panitia Pak Kasun. Heeh, ingkang boten lan sedaya panitia ingkang boten kula sebataken setunggal mbaka setunggal. Heeh. Heeh. Ingkang sampun ikut andil mensukseskan lumadining adicara bengi iki. Wah, iya, nggih ya. Heeh. Uga ora lali ngunjukke matur nuwun marang sedaya lapisaning masyarakat Ngadipura ingkang sampun paring kapercayan kula sak kanca paring hiburan wonten papan mriki. Nggih, yo, heeh. Heeh. Alhamdulillah. Heeh. Tur aku ki niteni kang sarta nyawang kahanane desa Ngadipura kene. Oh, ngono. Heeh. Kene iki kelebu desa sing komplit kok, no. Desa sing komplit. Heeh. Agamane kuat, budayane ya kecekel. Oh, ngono. Heeh. Dadi agama karo budaya mlaku berjalan seiringan. Oh, ngono. Heeh. Mlaku bareng. Oh, Agama karo budaya ki aja digathukke, aja dicampurke, mengko ndak worsuh. Oh, ngono. Heeh. Ibarate kaya ril sepur kae. Oh, heeh. Heeh. Ril sepur. Heeh. Ril sepur kae tengen karo kiwa mlaku bareng. Ning yen digathukke sepure tabrakan. Oh, ngono. Heeh. Dadi kene iki agamane ya kuat, budayane ya kecekel. Wah, tenan kok. Imane para warga masyarakat ning Ngadipura ki hebat luar biasa. Kok nganti masjid adzan Allahu Akbar, masyarakat Ngadipura geruduk ning sawah. Wah. Ning masjid. Lah iya, ning sawah ngejak ngampiri kancane, terus dijak bareng ning masjid. Oh iya. Luar biasa. Ngadipura sing dadi jenenge. Iya. Asma kinarya japa utawa nama membawa doa. Apa ana maknane? Ana. Ngadipura. Ngadipura maknane apa? Yen pancen biyung ngendikake asma kinarya japa, nama kuwi mengku doa. Ngadipura. Heeh. Nga. Nga iki apa? Ngabekti mring Gusti kang murbeng dumadi, nindakake ibadah nanging budayane tetep digondeli. Itulah warga masyarakat Ngadipura. Wah iya. Kuwi nga. Ya. Bacute disesuwun marang Gusti, muga-muga sak rampunge wayangan desa Ngadipura dadi desa sing baldatun thayyibatun warobun ghafur. Wah iya. Ngadi wis, heeh. Bu. Pusat segala sektor mapan ana ing desa Ngadipura, pusat wisatane. Oh, ana. Ana pantai wae 10. Lah iya. Pusat budayane uga kecekel, uga pusat UMKM. Oh, ngono. Mula motone utawa slogane ana ing bersih desa tahun iki, UMKM maju, masyarakat gumuyu. Wah iya. Iya, Mak, iya. Sing terakhir ro. Rasa siji lan sijine wis manunggal antarane Bapak Kepala Desa Pak Eko, warga masyarakat Kang Sarto Dalang Akbar sing disesuwun mung desa Ngadipura bisa selangkah lebih maju. Tepuk tangan untuk desa Ngadipura pada malam hari ini. Wah. Iya, hebat, hebat, luar biasa. Apike kaya ngene, nek taun ngarep ra balik, nek nek celorot ijo kan kulon, aku ra melu-melu, Nduk. Wah iya. Celorot ijo kan kulon apa? Wong mikul suket ngono lho. Lah iya, Sowan komplit, Mak. Sowan komplit. Kanca-kanca Asung Panggondo Bratane Kautaman, disingkat Asta Brata. Wah iya. Saka kutha angin, Kota Nganjuk. Dulur-dulur saka Ngadipura, mbok menawa kapinujon senggang utawa dolan ning Nganjuk, tak aturi mampir. Iya. Mampir dalem keakbaran. Wah iya. Iya, Iya. Nek warga kene iki tak kira ora mung disebut penggemar wayang. Oh ngono. Ning uga penikmat wayang. Ora mung penggemar wayang, ning penikmat wayang. Buktine apa? Buktine ning lakon ya nggatekke, ning lagu-lagu ya menikmati, hiburane ya diapresiasi. Wah iya. Mulane kudu ngati-ngati pentas ana kene. Kesalahan-kesalahan kecil pas lakon wayang kuwi iso dikritisi karo pemerhati seni ning kene, Nduk. Apa ngono? Contone apa? Kesalahan-kesalahan kecil umpamane ning wayangan. Ning wayangan iki umpamane apa? Sing kudu ngati-ati. Umpamane nggur sak sepele sederhana, tancepan wayang. Iki kudu ngati-ati. Tancepan wayang iki piye? Umpamane dalang nggur sak-sake nancepne wayang ngene. Kuwi engko bar iso dikritisi. Oh, Nan dalang nancepne wayang deglak kaya ngono. Oh. Sing bener piye? Sing bener lah iki nek kain irenge to, no. Lah iki dipasne. Lah, dipasne pelek. Lho, pas sikil lho, disawang nak gagah. Oh, ngono. Wah, iya, apik-apik. Wayang apa iki? Gatut Kaca. Oh, apik iki, Nok. Iya, Mergo warga kene nek seneng Gatut Kaca iki Prodo Mas asli. Heeh. Mang juta tak culne iki, Mas. Malah tawa wayang. Iya, Iya, luar biasa. Ah. Pasugatan Banyumili. Wah, tenan, Nduk. Kanca-kanca peladen lan panitia, khususnya Pak Lurah, lek ngerangkul Den Akbar wis kaya dudu karo wong liya. Iya. Kamangka lagi sepisan jiki, Suguh gupuh lungguh aruh orang nguciwani. Ketitik pasugatan wiwit sore Banyumili ya, Mak. Heeh. Wah, jan dedaharan enak mirasa. Oh iya, Banyumili suguhane dedaharan komplit. Ha iya, Kabeh disembadani, kabeh disumbutke. Oh, ngono. Dedaharane top, makeme enak. Kekurangane siji, Nok. Kekurangane apa? Jedinge ora enek lampune. Lah. Heeh, lah aku akhire nggawa HP, heeh, tak nggo senter. Lah pas mengo mengisor kaget, Nok, aku. Loh, anak lanang ngono. Lah iya. Iya, luar biasa, luar biasa. Alhamdulillah. Kembali ke benang merah. Ya, piye, Nduk? Biyung arep ndongake apa marang warga masyarakat kang mapan ana ing Ngadipura kang bengi iki ngadani adicara bersih desa? Dongaku ora mandek kok, Nduk, dongaku banyu mili ngono. Muga-muga sak rampunge ringgitan kabeh para warga masyarakat Ngadipura pinaringan ayem tentrem, gemah ripah loh jinawi, karta tata raharja, murah sandang kelawan pangan, adoh saka bencana alam. Allahumma amin ya rabbal alamin. Jebul kae sing Dadi kewajiban baku. Ayo bersih desa, mure adoh suker saking Suarane padha ngarep. Kiyak-kiyak, kliyak tumandang karya. Dadi kewajiban baku. Ayo bersih desa, mure adoh suker saking Sekali lagi. Kiyak-kiyak, kliyak tumandang karya. Dadi kewajiban baku. Ayo bersih desa, mure adoh suker saking Kiyak-kiyak, kliyak tumandang karya. Lantaran bersih desa wis katur, Mas. Heeh. Yah, ngaturke bintang tamu. Awake dhewe sowan mrene ora ijen. Uga nganti bintang tamu ya kuwi Dik Niken Salindri saka Kota Tahu Kediri. Ya. Monggo, Dik, kula aturi jumeneng disepoti kanggo pemanasan dhisik. Ya. Lagu sing lagi ngetren apa? Lamunan. Wah iya. Monggo dadekne, Mas Tris. Kapidheng wayang kuing pikirku, ayo bakat tresnamu dasayangku. Pindah au au pasang tanpa tresnaku mring sliramu, Mas Akbar. Iya. Cahya. Yes. Ketinggal, Pak. Mangkane ento nanggap dhewe ben ketok. Rumangsaku kok. Selamat malam. Apa mang jare? Selamat malam. Wilujeng dalu, Dik Niken Salindri. Sugeng dalu. Ketemu ana ing Desa Ngadipura, Kecamatan Wonotirto, Kabupaten Blitar. Blitar. Luar biasa. Kita bertemu lagi. Ngendikane Pak Lurah dulu pas zaman kecilanmu dulu sampean pernah main di sini. Emang aku pernah kecil? Tuh. Lah piye? Kan aku lo besar terus. Oh, besar terus. Maksudnya zaman SD. Iya. Nah, pernah main ke sini katanya Pak Lurah tadi pas kula rembakan kali Pak Lurah. Terus ini ke sini lagi. Wah, Alhamdulillah. Terima kasih buat desa Ngadipura. Ngadipura. Semoga sak bibare nanggap wayangan dalu niki Desa Ngadipura, Kabupaten Blitar dan sekitarnya tansah pinaringan rezeki ingkang kathah barokah. Amin. Ora lokaning malah kebak. Amin. Mugi-mugi panjang yuswanipun. Amin. Awet leh momong anak putune. Amin. Terus mugi-mugi sedayanipun, amin. Sing duwe utang muga-muga ndang apa, Dik? Ndang lunas. Amin. Sing jomblo muga-muga ndang. Entuk pacar. Amin. Sing wis entuk pacar muga-muga ndang rabi. Amin. Amin. Nek sing rabi muga-muga. Ndang meteng. Oh iya. Nek wis meteng muga-muga ndang pegatan. Eh! Hei! Wah, iso jluntrunge ngono. Alhamdulillah. Terima kasih kepada Pak Kepala Desa, yaitu Bapak kepala desanya yang mana? Pak Eko. Mana Pak Eko ngacung, Pak Eko? Yang bernama Pak Eko. Pak Eko. Ah, iya, yang hitam itu ya. Eh. Heeh. Hitam hitam rambutnya, tapi apa? Pakai kemeja putih itu ya. Nggih. Oh iya. Sugeng dalu, Pak Eko. Sehat selalu nggih, Pak. Mengke katuran minggah mriki nggih, Pak. Nggih. Oke, sudah disiapkan? Loh, loh. Apa kok sudah disiapkan ki? Maksudnya apa? Dompetnya. Oh, dompetnya. Rugi dong. Lah iya. Masa munggah panggung rang. Gitu, Pak. Ra njaluk request maksudnya, Mas. Salaman sik karo Pak Dalang. Nah. Kan ndak mau aku kalau saliman sama wayangnya, ya yang punya wayang no. Ya sama wayangnya dulu, saliman sik. Saliman nah. Kok gur util-util tok ya, Lah, ini Mas, aku. tangannya segini. Ah. Kene mendekat tok, mendekat tok, mendekat tok kene. Mendekat tok. Muah. Ah. Ndak mau aku dicium wayangnya. Kenapa kok gak mau sama wayangnya? Orangnya aja. Ya. Ngene orangnya kok kimpen aneh lho kok sampean. Ya. Heeh, kok kimpen aneh, luar biasa. Salim dulu. Salim dulu, heeh. Oh. Wis, kalih dilaki piye? Lipstiknya iso diusrek-usrek-usrek ning tangane lho. Kalih dilaki nganti ilang deloken tugel gulumu. Iya. Ini ya. Totoane nyawa lho karo Dik Niken. Tadi berangkat dari rumah apa dari tanggapan? Dari rumah Oh, aku. dari rumah. Heeh. Aku tuh sakit, kamu nggak tahu tuh. Kok tanggapan karo aku kok sakit ae rumangsaku. Ya berarti kan njaluk tombo. Ning kene lho, duduk kene. Ning alun-alun loro, ning kene loro. Ya kan berarti kan tombone sampean toh, Mas. Lah, aku kan duduk dokter yang bisa mengobati kesakitmu. Ya toh? Tapi kan kamu mengobati rasa hatiku. Setetek-setetek kan Eh, setitik setitik. Setitik, Nah, setitik. setitik sithik sithik tenan, nek setetek iki gede. Terus piye? Lek ambo berarti setotok. Apa? Berarti mengobati perasaan, berarti perasaanmu sedang tidak baik-baik saja. Ya baik-baik saja. Oh, baik-baik saja. Aku ndelok wayange kuwi, Ndang. Yang mana? Sing wedok kuwi lho, kok mirip aku ya? Oh, duduk iki Pak Dalang rebu sinden kok iki. Hah, kok duduke berarti duwe neh apa? Waduh. Eh. Dalang kok duduk wayang ya. Lah, iki ngono aku lho, Mas. Lho ento. Apa? Gawe sabuk ngene iki to, Oh, terus sabuk. ki heelse ngene iki Arep tak gawe ngono. jenjet ngarep jane iki. Piye to? Ora ya. Bisa jenjet ngarep. Wis, kita go mulai ya. Loh, Kuwi paitan kuwe ngawur ae. Oh, ya wis, cium sik, cium sik. Mwah. Kok iso wayange. Luar biasa. Iki besok, nek besok ada tanggapan apa mboten, Dik Niken? Oh, Besok besok, siang apa alhamdulillah malam? Nggak ada. Oh, nggak ada. Dolan yuk. Loh, besok saya dan Astabrata ke pantai besok. Besok Tenanan toh? Tenan, besok pagi. Sesuk aku yo ning pantai karo Mayangkara. Pantai ndi? Pantainya oke lho. Pantai pantai pacar. Duh, apa ki pantai kok pantai pacar? Duh. Iya, pantai pacar ki Tulungagung. Termasuk Tulungagung apa Blitar ya? Oh. Oh, Tulungagung. Kalau pantai dekat sini tuh pantai apa, Pak? Kuda, pantai Kuda. Oh, pantai kuda. Ikut, Kuda, kuda. ikut, ikut. Kuda. Kuda. Heeh, jadi nanti pagi habis wayangan ke pantai. Ikut. Heeh. Ikut enggak? Ikut. Ruangsaku kok luar biasa. Iki ngene, Dik. Sampean kan seniman yang lagi naik daun. Duduk mono apa gak kesel to? Duduk sing penak to. Duduk sing penak, Dik. Dik, wong pangku Di pangku, ngawur, di ngawur. Ya wes, di pangku Mas Victor ae nek. Heeh, duduk sing penak to, duduk sing penak. Sampean kan seniman yang sudah naik daun. Apa-apa iso campur sari oke, pop yo oke, dangdut apa meneh, ya toh? Heeh. Heeh. Sampean ora ketang sithik ae, ora ketang sithik jajal ndalang ning kene, Dik. Dalang to? Heeh. Lek trimo dalang ya kecil to, bar bar akbar ki kok, Mas. Akbar iki kalih kula nek apane lho, ora nek apa-apane. Upama gelem dalang kalah payu aku. Tenan, kalah payu. Upama gelem dalang tenan. Heeh. Aku dalang apa lho, Mas? Dalang ki kok yo, ki kok omong-omongan iki karo iki. Oh, ngono, Pak Dalang iya. karo Bu Sinden. Oh iya. Ning sulukono sik, sing ke lho. Sing Songo endi? ke lho, songo sing isine Kang. Lho. Hah? Sulukono ku lho, slendro, Mbah. Tong-tongane, Mbah. Heeh. Nyok nyok ngok. Duduk sini, duduk sini, duduk sini lho. Dalang dong. Oh, duduk sini to. Eh, ojo. Sini loh, sini, sini, Oh, sini. iya. Wah, bahaya ini nanti. Iki aku lagi ganas-ganas lho. Ah, situ madhep sana no, Anu dalang. to, Bapak ingin to. Madhep sana, madhep sana, madhep sana. Wes sinden-sinden tak. Heeh. Duduk, duduk dalang ora apa-apa, duduk dalang. Jangan, gini aja. Oh, gini aja. Heeh. Anu, mic-nya dipegang tangan kiri. Mic-nya, Terus? ah, ini sama gunungannya digerak-gerakkan. Heeh. Tak dodoki yo, tak dodoki yo. Wah, Dang, yo. Oh, Isine kang gara-gara bumi langit gonjang ganjing, para pekang kang pratala lindu ping 7 sehari, umap kang jalan idi pati hambantusi sirna larut. Terus pene, Mas. Na na na. Na, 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 na. Na, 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 na. Apik na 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 namu. Ah, nano nano. Jajal ya, ki engko sampean dan nyapa tidak nyedit-jedit barang ini. Lah, ini lho ben Oh, iya. Jejeg. Aku tak ngendang, Heeh. ya toh? Tak Terus? ngendang, engko iringane muni. Nek Hah? wis iringane muni, engko sampean ngetokne dalang karo sinden iki. Engko iringane mandek lagi omong-omongan. Oh, ngono. Ya. Terus aku sing tak tokne apa? Iki lho, Pak Dalang karo Bu Sinden. Oh, iya. Heeh, iringane iringan sik, ngetokne, nek iringane mandek sampean omong-omongan. Oh iya. Sembarang wis bahas apa wis sembarang. Oke. Iya. Heeh. Kok iku, oh iya. Anu, iki ndek enek anu to. Yo tak pasang nih, tak pasang nih. Oh, iya. Sik sik, tak noto. Iya. Ora. Asu jar. Daduk. Daduk ping piro ae kowe. Heeh. Lah, lampu yang jadi saksi yo. Iya. Heeh. Heeh. Iki nglungguhi bantal ki ra apa-apa to, Ora Mas? apa-apa, kuwi yo nyat nggo lungguh eh. Ya jalan. Heeh. Nggo iki napa itu aja? Heeh. Yo ngono. Dan anu sinden wong wedoke nek ngepraki malah banter lho. Lah kok iso? Lah kan renek ganjelane. Lek nggih sotek. Eh. Rusak. Sik, sik. Terokno aku, dok, dodok, terokno aku, dok, dodok, terokno. Terokno aku. Wah, ngono ya aku dodokane. Dok, dodok, dok, dodok, ngono ya. Sik, aku tak rono sik. Heeh. Sik ta, urung, urung. Eh, urung. Iya, bar. Ndang lho. Sik, jajal, dodok. Ngono iringane wis metu wayang loro, nek wis mandek omong-omongan. Sembarang wis bahas apa. Ya. Iki mike gak mau ngono, tak kene susu lho ki engko mike. Peh, jan dadi wong penyumping ora iso to bar iki. Dadi penyumping iki.